Mulane niku jembatan kangge tumuju ten swarga. Niku ilate menungso. Dadi menungso niku kudu iso njaga ilate dhewe. Ngeten. Nggih saking tembung becik ketitik ala bakal ketara. Ngoten lho. Jadi ora ono meneh nek wong Jawa kok siratal mustaqim ini kan bahasa mriko. Ngertine ya wat sirat galagil. Nggih. Kan ngeten. Makane landhepe sarikma pinara sastra dalam arti sak rambut niku dibagi pitu. Mergo ilat niki landhepe luar biasa lho. Ya iso ngolah sing mane gedhe dadi cilik, sing cilik iso dadi gedhe. Lah nek menungso ora gelem njaga niku, kedadane donya niki rusak. Contone kados tiang-tiang sakniki niku. Dalam arti supaya kita itu nggak terlalu napa nggih urip niku ben ora kok mung mangan mboten ngoten mawon. Mung kumpul kali bojo mboten ngoten mawon. Agama itu tujuannya untuk merasakan supaya kita tuh masuk ke rasa, itulah orang yang beragama. Sebenarnya kan ngoten. Jadi mestine apa yang pernah dilakukan tuntunan kita Nabi nggih pun niku sing diikuti, tapi sing di luar niku kula anggap sunah. Artinya tidak harus kita ikuti. Kalaupun kita mampu, ya monggo menyembelih, tapi tujuannya menyembelih itu jangan sekali-kali tujuan untuk tunggangan untuk melewati siratal mustaqim niku. Perngatang-ngatang. Karena korban bukan tujuan satu-satunya untuk melewati jembatan siratal mustaqim itu. Korban adalah untuk napa nggih, menata hidup dan hati kita supaya menjadi orang ikhlas. Soalnya nek jenengan korban kok duwe pengarep-arep niku nggo tunggangan nggo nguwat siratal mustaqim. Kasihan hewan yang disembelih niku lho. Wis uripe dirampas kok sik diancam digo tumpak-tumpakan. Niki lho. Tumpakan wae ngetro awak dhewe bakal nunggone nikmat. Berarti ora padha mbek awak dhewe niki mulai berpolitik pada otak kita sendiri. Tapi kita tidak pernah mempedulikan hewan yang menjadi korban niku. Napa ora pikir, ora mikir gitu. Kita niku merampas nyawane kewan. Ya nek nyamuk, ya nek laler. Niki kewan gede loh. Kewan yang sebenarnya juga memberi manfaat pada kita loh. Seandainya kita butuh sewaktu-waktu niku didol ya kena nggo bantu kekurangan. Ngoten. Di saat kita mempunyai tanaman kira-kira kok rada tanahe ora subur, kotorane pun membantu untuk menyuburkan. Nggih. Ngoten. Lalu kita paksa hari itu harus mati dan itu jamaah. Bayangno nek menungso terus ana undang-undang sing model ngoten niku ape sambat-sambat sopo. Makanya jangan salahkan kalau di saat waktu itu kok ada hewan-hewan yang berontak. Oh, hakikat dari siratal mustaqim kalau menurut versi Jawa? Siratal mustaqim dalam versi Jawa. Mulane niku jembatan kangge tumuju ten swarga. Niku ilate menungso. Dadi menungso niku kudu iso njaga ilate dhewe. Ngeten. Nggih saking tembung becik ketitik ala bakal ketara. Ngoten lho. Dadi ora ono meneh nek wong Jawa kok siratal mustaqim ini kan bahasa mriko. Ngertine ya wat sirat galagil. Nggih. Kan ngeten. Makane landhepe sarikma pinara sastra dalam arti sak rambut niku dibagi pitu. Mergo ilat niki landhepe luar biasa lho. Ya iso ngolah sing mane gedhe dadi cilik, sing cilik iso dadi gedhe. Lah nek menungso ora gelem njaga niku, kedadane donya niki rusak. Contone kados tiang-tiang sakniki niku. Nek biyen lah nek ngarani wong sing seneng rasan-rasan wong wedok. Nggih. Nggih. Nek wong maneh ora pengalaman mlane omong sak njeplake dhewe lak wong desa. Lah bareng sakniki wong wedok wis diganti wong lanang. Nggih. Wong desa sakniki wis diganti wong kutha sing do rebutan pangkat, do rebutan jabatan iku cangkeme napa ora ngalahi wong wedok, bahkan ngalang-alahi upruk. Malah ngadu domba, malah menghancurkan, menghasut dan lain sebagainya. Napa niku tiyang mboten beragama kira-kira? Niku tiyang-tiyang beragama. Tapi hanya untuk memenangkan dirinya, untuk supaya kiyambake niku asal posisi dan kedudukan. Saniki ngalang-alangi lambene tukang becak. Mikirian kan ngomongnya jadi nek omongan selameran ya kaya tukang becak kan ngoten. Makanya miris sebenarnya. Makanya agama ini apakah mengajari orang itu supaya pintar bersilat lidah, pembelaan diri, napa niku tujuan dari agama? Agama ini lak noto kapribaden, lak noto akhlak, noto rasa. Tapi nek ditingali orang-orang yang beragama ini kathah sing boten berakhlak, kathah sing boten bertata krama, kathah sing hanya untuk pembelaan dirinya, kathah sing tiang-tiang sing mung memuliakan dirine piyambak. Tapi lek tiyang Jawa sampai saat niki kasepuhan-kasepuhan pundi, mbok menawa wonten siji loro sombong niku nggih wajar lah, jenenge menungso nggih napa malih kedunungan derajat. Tapi kan sebagian besar niku tenang-tenang mawon. Sing marai percaya lah amun toh urip niki dadi utusan-utusan ngreksa marang uripe dhewe. Kan ngoten. Niki kan kathah nek ngendikan ngendikan ulama-ulama itu mengatakan bahwa Islamlah agama itu yang paling suci dan mulia di hadapan Tuhan, di hadapan Allah. Apakah benar hanya satu agama yang paling mulia di hadapan Tuhan? Nah, makanya pertanyaannya kan ngeten, Gusti Allah niku lak Maha Agung, Maha Luhur, Maha Bijaksana. Nggih. Nek jenenge bijaksana berarti pun gadah pilihan. Ya termasuk inna dina indallahi Islam. Agama yang paling benar adalah agama Islam. Pertanyaannya ngeten. Islam niku bahasa, apakah niki ucapan Allah? Ngeten lho. Terus makna dari Islam itu apa? Kan tetap selamat toh. Berarti kan nek ngoten tiang-tiang sing pencari keselamatan itulah yang disukai. Kan ngoten. Karena kalau membenarkan bahwa ini pilihan Allah, kapan Allah niku dawuh? Terus bahasane basa napa ngoten lho. Ya percaya nek mun muni alhamdulillahirabbil alamin berarti Tuhan seruskan alam. Berarti teng pundi mawon, bahkan bahasa-bahasa itu juga bahasa Allah. Orang kok ngomongno bahasa Arab tok. Dan nek sampai bahasa Arab tok terus tiang Taiwan niku iku berarti ora bahasane Allah. Tiang Vietnam niku ora bahasane Allah. Terus dipundi nek manahe? Wong seru sekalian alam niku berarti alam dunia gumelar niki ya bahasa Allah. Nah, tapi kenapa kok pembenaran itu hanya satu bahasa? Apakah karena agama itu sumbernya dari situ? Nah, agama sumbernya dari situ, kenapa kok di dalam hadis pun mencari ilmu sampai ke negara Cina? Kok gak ke negara Arab? Nah, Nabi ajar-ajar belajarlah berenang. Nah, kalau kon renang kon gombal ten pasir ngoten kira-kira. Nah, ini masih terkait dengan Islam, bahwa Islam itu kan ada setelah Nabi Muhammad menerima wahyu, itu baru Islam ada. Nah, Nabi Muhammad itu kan nabi yang terakhir, yang ke-25, dan sudah jelas di dalam Al-Quran bahwa yang bisa dijamin masuk neraka, masuk surga itu hanya orang Islam. Nah, apakah nabi yang sebelum ada Nabi Muhammad ya, seperti Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman, itu kan jelas-jelas kan belum ada Islam ada. Apakah beliau-beliau itu juga masuk surga? Ya sing gawe sing ngomong niku wong Islam to. Kan ngoten. Agama manapun orang yang dijamin masuk surga ya orang yang sealiran, betul, yang seagama. Ngoten. Masalahnya ngeten lho. Menungso niku iso manggon nang negara ndi-ndi, tapi Tuhan tuh seru sekalian alam. Masalahnya ngoten lho. Nek Gusti Allah niku ora ndek rencana, niku mestine gawe satu negara, satu dunia, yaitu dunia Arab kalau memang Tuhan itu berbahasa Arab. Ngoten lho. Kenapa kok Tuhan itu membuat bernegara-negara? Terus pertanyaannya ngeten, apakah asal mula adanya negara dan adanya manusia itu karena adanya orang Arab? Ngoten lho. Napa malih percaya bahwa kita itu anak keturunan Nabi Adam? Pertanyaannya malih, apakah Nabi Adam itu juga beragama Islam? Karena Islam itu adanya setelah ada. Nabi Muhammad itu pun setelah usia 40 tahun. Pitakenane malih, sebelum 40 tahun Nabi Muhammad itu beragama nopo? Ngoten lho. Syahadat yang dipakai ketika beliau nikah juga pakai syahadatnya seperti apa kita nggak tahu Pak Darno. Nggih mboten ngertos wong kenal Qur'ane cuma alastu birabbikum jawabe qala bala syahidna namung ngoten. Nah, qala bala syahidna itu apakah itu syahadat? Kira-kira. Wong yang mengakui bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad utusan itu juga orang-orang tinggalan atau orang-orang pengikut Nabi Muhammad. Ora kok Muhammad itu ajar-ajar kowe kudu maca dua kalimat syahadat iki mboten. Tapi hadis putih sing nguwatno bahwa Nabi Muhammad dawuh bahwa kon nyekseni ora ana pangeran kejaba Gusti Allah lan aku utusane ini mboten wonten. Kita harus bersaksi. Nah kalau bersaksi artinya kita melihat. Nah kita yang nggak melihat yuk kok bersaksi tentang niku? Apakah kita itu bersaksi karena ceritanya? Kira-kira bersaksi tentang ceritane apa bersaksi tentang rasane? Pertanyaannya namung ngoten. Nah, kita bisa mengartikan dari syahadat niku berarti walaupun sampai sekarang bersaksi benar. Tapi nek bersaksi ikrar artinya kita harus melihat kejadian waktu itu, maka kita berani menjadi saksi. Mesti ngoten.